Nyinau Quran iku. Ngetepi syariat ing agama. Wah iya. Wong tresno budaya kene sing ora iman kok lho. Kabeh iman ngestokne dawuh ing agama. Sing kepercayaan yo ngestokne perintahe guru sejatine. Wong Islam yo Islam sing kafan nek Jawa-Jawa sing tenanan. Ya, ngono. Kewajiban ingkang wigati nangunano men datang kesasar nali sering suarane apik jarak niki yo pas jan saya suwi saya wasis asmane mane yo pas wasis ha iya cocok jeneng kinarya asma kinarya jaba jamune gampang lah degan kuwi apa gaji iki tandurane jeneng pas wasis dhewe wah tenang. Aku nek kaya mongso rono, ayo melok mana nanti aku ranan gitu. Mana dong? Ya, iya. Kenek gue jamu kekuatan, nyenengi wong omah. Ya, no, semua satu. Mau lanjut?